Delok rupaku. Kene, delok rupaku. Aura, ayo tenan aku. Loh, nek delok sing bener. Raimu. Jelas-jelas ayo aku. Jelas-jelas aku cepet payune. Mantanku loh akeh. Apa meneh sing ngantri. Malah do padu. Sak ke tanggane meh turu wi lho. Wah, malah ayu-ayunan. Wih, ceto ayu ibu. Kene-kene do mapan ibu meh cerita. Sawijining dina ana randa tuwa. Kayu. Kayu. Bu, kayune, Bu. Kayu. Pak. Kayune, Pak. Sampun duwe kayu. Oh, loh, jebul, isih awan toh. Loh, kok ada rembulan? Loh, gede teman. Ah! Ya Allah. Loh, sapa kuwi bengi-bengi kok bertamu? Ya. Sapa ya? Ora ana uwong. Perasaan mau ana sing ngetok-ngetok pintuku. Ya Allah. Iki anake sapa ya kok dideleni ngarep omahku? Ya Allah nang, sakke mentok kowe. Mbok Rodo. Ope nonong anak iki kanthi tresno lan asih. Mengko bocah iki bakal dadi bagus nalika ketemu karo garwa kang. Ya Allah. Sapa mau? Ora apa-apa to, Nang. Ya Allah, Nang. Rupamu kok kayak kentil ngene toh. Tapi ora apa-apa, Nang. Simbok bakal tetep sayang karo kowe. Joko kendil. Mbok, kula dolan nggih. Ladalah bocah gemblong. Wis ana mboke ning ngarep kok ya ora salin sek to. Lele, ini sik. Kowe napa to? Boten napa-napa, Mbok. Napa to? Napa to bocah iki? Mbak, Apa, Le? kula teng pekan rumiyin nggih. Ya, hati-hati ya, Le. Nggih. Aja balik bengi. Ya
Niki tapi niki mboten kula mboten ngertos. Iki murah wae Mas ketwingi lak laku Mas rono sing tuwa. Iki Mas enak Mas. Sorry Mas. Iki Mas ya borong kabeh. Piro Bu? Aku wis suwi. Aku sing iki ya. Aku sing iki. Aku sing iki sopo? Bas. Aku sing iki ya. Iki piro? 5.000. Panas nek. Mas piro. Woro-woro Ada apa ini? Kanjeng Prabu badhe ngwatonaken sayembara. Sapa wae ingkang saged menangke sayembara bakal didhawuhaken kalian putrinipun Kanjeng Prabu. Wedok tapi. Isi sayembara yaitu saged ngasta angklung lokonanta dugi istana Benjang Enjing, dheweke bakal menangke sayembara. Wah, Mbak, kok badhe ajeng sayembara nggih? Hah? Sayembara? Lek, sayembara apa? Bukan dari jajan. Balik-balik. Mbak pamit nggih, Mbak. Pamit endi? Sayembara kok. Sayembara apa? Le, ditakoni si Mbak. Joko. Lho. Kok ana kendil nyasar ning kene? Ora angklung lokan atas sing digawa malah nggawa kendil. Walah. Apa iso kuwi? Rupane wae ora ketokan. Gendil-gendil. Kono guyu dhisik. Enggak aku tak tinggal ngakak. Monggo para rawuh, sayembara menika saged diwiwiti.
Joko Kendil lan Putri urip tentrem lan sentosa. Nah, ngono kuwi ceritane. Mula dadi wong aja seneng ngelak-ngelak liyane. Kabeh wong kuwi diciptake Gusti kanthi wujud kang sempurna. Nggih, Bu. Wes saiki wis bengi do turu kabeh ya. Malah do padu sak ketanggone lho wis ribut. Sini tambah dariku manyang. Kamu ngapain sih, Dek? Bi. Masa ini bayinan coklatnya? Umpetin di bawah saya.